Nah, iki esok-esok mbae wis arep nyempret jagung. Saged, Mbah? Oh, berarti sebagian wonten sing icir jagung, wonten sing icir lombok. Nggih. Wonten sing pari ngoten nggih, Mbah? Nggih, wong mungkin nek pari danten iku dadi gak duwe. Oh. Ngeten mangke terus ditanami pari melih ngoten nggih. Setahun peng pinten daerah mriki niki? Setahun peng kalih nggih. Nggih alhamdulillah nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi pemirsaku, kembali berjumpa dengan channel Sahabat Al Arif Blora. Pagi ini kita akan blusukan di desa lagi. Belok kiri ya, Ko. Di kawasan Desa Karang ini ya. Ini Pasar Karang, Kecamatan Bogorjo. Nah, iki Pasar Karang iki. Amit, Mbah. Nah, situasi pagi ini di kawasan Pasar Karang. Iki mlaku-mlakune blusukan desa neh ya, Lur ya. Iki engko tak tunjukno jalur saka Desa Karang tembus Desa Gombang, Karanganyar, tekan Sarirejo. Kayak piye situasine ning esok iki? Sejuk lan seger iki pokoke lah. Wingi ana sing request soale sing omahe Karang, Gombang, Sarirejo iki tak dadekno siji mengko videone. Nah, iki sebelah kanan iki kantor Kepala Desa Karang. Lokasine iki awak dhewe lurus wae menuju ke jalan alternatif dari Karang menuju ke Blora, tapi blusuk kok iki lewat Sarirejo. Nah, iki kiri jalan SD Negeri Karang. Masjid Desa Karang. Belok kiri ya, Ko. Kurang kecepatan, belok kiri. Nah, ini. Enggak, Pak. Nah, iki kesejukan ning Desa Karang pada pagi hari ini. Istirahat dulu, ambil video dulu kok, berhenti dulu. Nah, berhenti dulu, itu ada tulisannya Kampung KB Desa Karang. Nah, ini situasinya kayak gini iki, Lur. Sejuk lan adem. Desa Karang, Kecamatan Bogorjo. Sugeng enjing, Mbah. Oh, nyemprot jagung niki. Iki ketemu simbahe nyemprot jagung, Lur. Kok enjing, Mbah, jenengan? Oh, ngoten nggih. Nah, iki esok-esok mbahe wis arep nyemprot jagung. Saged, Mbah? Oh, berarti sebagian wonten sing icir jagung, wonten sing icir lombok. Nggih. Wonten sing pari ngoten nggih, Mbah? Nggih, wong mungkin nek pari danten iku dadi gak duwe. Oh. Iya, penting jare duit nanti. Nggih, Mbah. Iki lomboke mbah nyempret. Hati-hati, Mbah. Sang nggih, Mbak Tua Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Mulai nyempret iki.
Oh, sing disemprot lemah nggih, Mbah. Oh, wonten jagonge, wonten lomboke, tumpang sari nggih, Mbah. Oh, enjing, Mbah. Ini dari desa Karanganyar. Kita lanjut perjalanan menuju ke desa Gombang. Kemudian ada lagi di sana itu desa Sarirejo. Nah, ini situasinya pagi ini. Parine wis mulai menguning. Ya, iki wis mungkin sedelok engkas wis do panen ya. Iki sebagian juga kae sing warnane kuning-kuning kae wis padha panen sedulur tani. Nah, iki sejuke mbah esuk koyo ngene iki suasanane. Salah satu view yang keren lah di sini. Nah, di tikungan sini. Nah, karena dari sini landscape pemandangan yang sangat indah ya. Nah, itu jalan terusan. Nah, dari sini sangat luas sekali. Pokoknya sejuk ya lur ya kene iki. Nah, kene iki esok iki tak jalan-jalan virtual blusukan desa di kawasan wilayah Kecamatan Bogorjo. Iki kok dalane terus menggok ngono kae. Nah, kayak Bukit Pencu sing dhuwur kae Bukit Pencu jenenge. Lah, menggok kene iki. Set. Nah, cocok sing seneng olahraga sepedaan apa olahraga jogging-jogging. Lari-lari iso lewat kene iki. Suasanane ngene iki. Nah, suara-suara manuk, suara walang, suara jangkrik, suara kodok kumpul dadi siji ngene iki. Ya terus ndak apa-apa. Ndamel penian malih, deh. Walah. Niki kata empon wayang ngedos nggih sing sebelah niki. Mumpung tesih wonten Jawah ketinggalan nggih. Alhamdulillah. Niki paling dara rong minggu kas panen. Nggih. Mboten sampai nggih malah nggih ketingale ampun ngoten sedanten. Ngeten mangke terus ditanemi pari melih ngoten nggih. Setahun ping pinten daerah mriki niki? Setahun ping kalih nggih. Nggih alhamdulillah nggih. Oh, enak. Berangkat jam pinten iki kok enjing pun tuh kita sabin ngeten. Oh. Nggih monggo deh, ditutupke deh, monggo monggo. Ana sing sedulur kuwi mau wis gawe pinian neh. Pinian kuwi ya persemaian lah, Lur. Nah, engko wis bar panen. Engko persemaiane iku wis mulai gedhe terus ditanduri pari meneh. Jadi setahun iso panen sampai ping pindho. Monggo deh. Oh, nggih, Pak. Situasinya ngene iki ning desa. Nah, iki ana tapel wates. Iki mungkin wis masuk desa Gombang iki. Biasanya daerah kene iki akeh sing padha ngedos. Cuma iki mungkin isih esok ya. Nah, iki wis wae do ngedos parine. Walah sejuk banget, Lur. Kayak hamparan pari wis wae do panen. Iku bapake ketok nggawa dos arep ngedos mungkin ya. Nah,
Kae yang ngalor kae engko tekone desa Karanganyar lur. Kae bapak arek medos kae. Pelan-pelan ya kok, nanti berhenti di tikungan. Kae bapak arek medos esok-esok. Sejuk banget iki. Iki bocah-bocah cilik dodolanan ngene iki wong iki dina libur. Arep doning ndi le? Lari-lari. Iki libur sekolah e. Ora ngewangi ngedos piye? Wah. Sahabat Al Arif Blura. Oh, mangke ditonton nggih. Hati-hati. Suasana koyok gini ki. Nah, kui ono gapura nek belok rono kui tekan arah desa Karanganyar. Desa ini sewuju kae lho lah. Ning bawah lereng Bukit Pencu wae. Nah, iku gapura desane kono iku. Ya awak dhewe lurus terus sing arah Sarirejo. Nggih, Bu. Nah, kaya sing tak critakno mau, ning daerah kene iki sejuk nek dienggo olahraga. Ana sing lari-lari, ana sing sepedaan. Nah, iki masih ngarep iki lari-lari sejuk kok ngene. Soale memang udarane masih sangat alami sekali iki. Semangat, Mas. Nah, sawah-sawah warga. Iki rodok remeng-remeng soalnya apa berkabut situasine lur. Nah, wingi sing request Desa Sarirejo iki desane. Nah, iki tembus Desa Sarirejo. Iki gapurane ya. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Iki Sarirejo. Gede. Gua mbak. Iki ana PAUD TK Pertiwi Sarirejo. Gua pak. Esok sewaju iki. Omah joglo khas desa iki kiri dalan iki. Dek, yo semangat semangat. Yes, de Sarirejo. Di lapangan desa kanan jalan ini, lapangan ini, lapangan desa Sarirejo. Nah, iki ana gapurane lur. Selamat jalan Desa Sarirejo. Iki berarti wis masuk wilayah Desa Mbacem iki engko ya. Nah, iki wis mlebu kawasan Desa Mbacem. Duko Manyaran kene iki. Ngarep iki ana kaya wit gedhe iki lur. Monggo, Mbah. Nggih. Iki wit gedhe. Nggih, Mbah, monggo, monggo. Iki kanan jalan iki. Lanjut lur iki arep ning Mbacem kota. Situasi ning ngene iki. Iki ana sing panen lombok. Lombok jempling niki nggih, Bu. Pajeng pinten sak niki? Pinten? 11.000.
Oh, biasanya larang loh nggih. Ngeten saged panen peng pinten? Ompon bolak-balik nggih. Nggih, alhamdulillah ya, Bu. Wo kuat 5 sasi saged panen terus nggih. Oh, kantun perawatane niku wau nggih. Monggo monggo, Bu. Ayo lanjut lagi. Oke, masih semangat. Konten wiman. Iya, ya. Iya. Nah lur, iki wis tekan kawasan Mbacem. Engko tak tunjukno balai desane kaya piye ya. Balai desa Mbacem sing saiki. Jadi sedulurku mungkin sing ning perantauan kangen balai desane. Lah iki tak tunjukno mengko. Iki sejuk kaya ngene. Iki sebagian besar sedulur tani wis wayahe panen. Ngarep kae sebelah kiri dalan iki balai desone lur. Nah iki ya ana PKD Mbacem, iki ana PAUD Mbacem, iki terus ana balai desa Mbacem. Nah iki lur balai desone. Nah ayo lanjut. Iki lapangan Mbacem sebelah kiri dalan. Iki engko tembuse jalan raya sayuran sing arah tempuran. Yo. Yo iki mau tentang blusukan desa, iki mau start saka Jepon tekan Karang Bogorjo terus Karanganyar, Gombang, Sarirejo tembuse Mbacem iki. Nah, engko tak tunjukno tembusane kono yo. Iki jembatan cilik. Nah, guys, teko kawasan Mbacem. Enggak deh. Iki SD, toh SD Mbacem, kecamatan Jepon. Situasinya. Enggak pak. Nah, jadi tembusannya iki lor jalan sayuran sing arah tempuran ya. Iki mau kisah blusukan desa neng esok iki. Muga-muga video ini iso bermanfaat, iso nggo sekedar hiburan nostalgia tombo kangen kampung halaman. Iki aku lanjut arep neng arah Polres Blora. Ya wis ngono sik, video ini tak tutup dhisik. Matur nuwun sing wis menyimak, tetap semangat tentunya. Salam sehat seger waras. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.